waslun. Waslun. Paslun maknane pripun? Nek sing maknane Gusti kadang paslun, pas ning alun-alun. Aku tetep karo yupun maneh kata. Paslun utawi ikilah fasa. Paslun utawi ikilah fasa. Sumalam monggo keri-keri waruwa sira. Keri-keri sakniki kudu kita niku tambah ngerti yakinan kelawan yakin roh or yakin. Iku istilah ini. Paslun sumalam yakina. Kita roh or yakin. Macam nanti kita roh gak yakin. Ini kamu betul ngomong roh gak yakin. Betul. Wong munafik. Ini roh tapi gak yakin. Anna hadihil akobah yang sedunikilah akobah utawi undak-undakan iku akobatun akobah subatun kang angel. Ya Allah kan ngerti ini pilih kita ngaji dumugi bab ini memang sedayani pun bab ini angel tenang. Jadi ngaji ini kok rabaran gampang saking gak gampang ini kok digaya guyon ben rodok gampang. Tapi aslinya angel apa mboten? Angel aslinya. Jadi mboten kena kok harus ngaji lagi. Kadaro kita kok naik sekolah umum belajar matematika orang yang pisan ya goblok terus karena sangke angel angel nih. Ya Allah sobatun amruha utawi perkarane. Ya Allah amruha utawi perkarane akobah iku muhimun gawe gati tapi penting. Jadi ngaji ini muhimun penting tenan. Lek sampai enggak ngaji terus piye? Wadororu wa utawi kemelaratan ini utawi bahayanya akobah iku adimun aku. Gak ngaji bahayanya gede. Lek gelem ngaji senajan angel tapi paedahe ke gede. Jadi lek gak ngaji ditakoni gak ngaji ra bahaya tan jawabe nopo? Bahaya gede. Tenan iki urusan akhirat ora urusan sembarang kali. Aidewe niku urusane napa? Akhirat. Nek donya niku sepira suwe-suwe ne. Falakot. Niki donga mawon mugi-mugi sing ngaji minhajul abidin sedaya dislametne. Amin. Donya ngantos dumugi. Amin. Karena niki mboten karena sinten-sinten baru kae Imam Ghazali. Falakot balagona. Panakot balago namo kok yakti teman-teman rumeka ing kita. Jadi ngeten, kita ini senajan umpamane enggak paham. Senajan ngaji iki umpamane mboten Pak, mboten paham, tapi jenengan mirengne guru apa? Summa lam yakina anna hadhihi al-aqabata aqabatu shabbatun amruha muhimun wa daruruha adimun. Niku iki kan perkataane sinten? Imam Husaini. Nah, krono sing diwaca niku perkataane wali sing luar biasa kita niku senajan ora paham rumone lafate tok e wis baro barokah iku pamana dimaknani kan ora paham kabeh kaya pidato bahasa Arab somana yakinan an hadhihi al-aqaba kana ngarep ngene iki aqaba somana amruha muhimun sesuk kare jawab nah menawa dimaknani gandul iku wong Jawa ya ben Pak. Terus njenengan iso wenengane ulama sing modele Arab-Arab mumpen kaya wong trek demene Arab ati gina. Lah ora rohanane kurno amna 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 ante aku sira ngerti. Wa daru ruha adimun. Falakot balagna ane ustad. Falakot balagna balaguna monggo teman-teman yakti tumeka ing kita ane ustad di saking ustad utawi guru. Sinten to gurunipun? Ibu niko Syekh Abi Ishaq al-Israf yang Israili rahimahullah. Ibu niko Syekh Abi Ishaq al-Isbiraini wakanalan ono sopo Syekh Abi Ishaq al-Isbiraini. Mungkin kali dulu dikona palagam aku mengkrumu jenengi Ustadz Awi Guru Abi Ishaq al-Isbiraini lanjuan anjuan jenengi ini kulik ngalim. Wakanalan ono. Nah kadang kan ya jenenge asmo inario coba jenenge Imam Ghazali ben kaya pengarang kita bina cuman bitin tapi lah rati pondok era sekolahnya ya entuk Ghazali dedok kan Ghazali mari ngada. Wakanalan ono
Lakanalan ono sopo Syekh Abi Ishaq. Pripun sinten to kapasitas Syekh Abi Ishaq niku kaya napa? Iku minar rasikhina. Setengah saking kang padha tumancep-tumancep kabeh fil ilmi ing dalem ilmune. Berarti Syekh Abi Ishaq kan bener-bener yufaqihu fiddin. Rasikhah niku wong-wong ngoten wis basane wong Semandik iki mbalung sunsun rasikhah. Wis rasih niku berarti wis mancep tenan. Dadi jenengan kami kok belajar ilmu wis bener-bener mbalung sunsun niku seakan-akan jan lek ora teko lara tenan. Jenenge wis mbalung sunsun ngilmune luar biasa. Minar rasikhina fil ilmi. Dadi wis wonge pinter mbalung sunsun tur ngamali. Ngeluan tok al-amilina kang podo ngelakoni kabeh bihi kelawan ilmu pinter tur ngamali. Rata-rata wonge pinter gak ngamali. Sing luweh nemen nek ora pinter ya ora ngamali. Sing bahaya wonge ora belajar ngamali bahaya. Jadi wong bodoh kok ngamali ibadah niku malah luweh bahaya. Tapi orang bodoh ini tidak aman yang murah roh. Ya, anahu anahu seduhuni da'u. Ya Allah, bihi kelawan ngilmu. Apa anahu teman seduhuni? Apa anahu teman seduhuni? Syekh Abi Ishaq iku kola da'u. Tai matur, sopa Syekh Abi Ishaq mature pripun. Ta'udullah subhanahu salasina sana. Bilwayo harap. Ayar zukani taubatan nasuha summa ta'ajabtu fi nafsi fakultu subhanallah hajatun da'atullah fiha salasina sana. Paham nabu terek itu ibu? Kanting harap nih wak. Lalu sahabi asyak da'atu nyubun sopa ingsun. Ngerti ini kan nih jenengan tanggal ibu. Nenya apa da'atu maknanya nyubun. Ingsun ini kemanggani tempun di puniku loh. Tuh ini ku maknanya apa? Nipun, tadi titik-titik kali penertos bahasa. Tuh ini ku maknanya ingsun lekta siro lekti siro be weto tun. Tun ini ku siro weto tora kemang jengit tun siro tarata be weto tun lelek ibaratnya tun ini ku siro lanang. Oke, itu jumlah anta anti antum antum masih lahirihi. Niku, tapi lek tau tu mana ni dungo sopo ingsun. Orang nak terusnya mesti sitat ni kira apa tiga sitat mesti Allah yang gusti Allah sopo wani dungo dia ni gusti Allah. Tau tu Allah subhanahu pinter waktu ni sana sina ing dalam telung puluh apa ni sana tan. Tahu nih Syekh Abi Ishaq niku ndonga teng Gusti Allah selama 30 tahun jaluk opo? Penasaran apa mboten to? Ayar zuqani ing yen to pinaringan rezeki sapa? Ya Allah paring rezeki sapa Allah ing ingsun taubatan ing taubat nasuha kang murni ya Allah. Syekh Abi Ishaq 30 tahun gur njaluk diwehi rezeki iso ngamal taubatan nasuha. Awek dhewe kepikiran wong boten nang mriku. Donga kan mesti ngawani dhuwit awek dhewe. Ora tau ya Allah. Kula njenengan padhe rezeki saged to tobat blas niku. Ya Allah, mugi rezeki lancar, kene dhuwit nyawur. Dulu apa kan niku ada ganti-ganti. Saya Abi Ishaq terus tahu kok gak waleh panggah jaduk rezeki taubatan nasuka. Akhirnya jawabnya kita ya panjang kok nusyeh kok merengatan ayo dewe saya kono saya ke ya Allah ayo rezeki nih ya taubatan nasuka nih rupin roh lek gobloke ayo dewe niku neng sumur sing paling isor dewe mengakon ini tinggi contoh kali Imam Ghazali. Suma ta'ajab mongko keri-keri ngerosok gawok utawa gumun sapa ingsun. Jadi lek kata-kata ta'ajab niku maknane gawok niku basa kula nah lek basa ngriki gumun.
Gawok ini lihat tengok di wajah gawok ini malam buh ngomong lucu dari gua gawok yang pot mana mana. Nah nengku munra gawok niku binasi ing dalam hati insun ya Allah. Binasi ing dalam hati insun fakutu maksudnya bahasa 30 tahun niku saya biasa niku merasa gumun ya Allah. Kulo niku nggih pun suwi lho ndonga 30 tahun. Pakul tu mongko ngucap sapa ingsun sak biasa kalau ngucap subhanallah ya Allah maha suci Gusti Allah tiyang niku lek rata-rata lek ada perasaan gumun niku ucapane napa subhanallah wong kok ayu ayu men kok kaya nek wong walek niku pandhe gumun subhanallah wong kok ireng badan. Karena ada tiang ni kumpulan ansama subhanallah ngono yo madu e gusti gusti Allah dan nek wong mati inalillah kita par melakoni maksiat astagfirullah ini kita pas ngaji nanti ni pas kesandung nanti merangkai muni ne buat pas kesandung data yo nenek sing angel angel gini apa betul. Pas kesandung ya rotok buh nenek sing angel angel sing langsung reklek dan pas ngaji ngaji lagi kedengan kau lah aku sawah ini pas kesandung ya astagfirullah rohong itu kuayu astagfirullah gustur nanti kau terang astagfirullah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadatun sahabi Ishaq niku baramuni subhanallah niku munine ngeten hajatun ta'atullah hajatun niku maksude aku gada hajat ini hajatun kula gada hajat hajatun hajatun uta ingsun ono hajat ta'atu kan nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah fiha ing dalem 30 taun sanasina kula niku fiha ing dalem hajat ya dalam hajat salah sinah sanatan salah sinah yang dalam 20 apane sanatan taune fama kudiat mongko urung den tekani dereng den tekani apa hajat ila ana tumeka marang saiki mongso berarti al ana maknane napa saiki jenengan takoni ning Arab nika mikir pas budak umroh an maknane napa saiki kudu tetap ya pas mungkin jenengan yang Arab titik-titik ya tadi mungkin ngaji menjadi nabitin malah roh bahasa Arab contoh pengerti Pak Komar budal neh benar tak ngerti aman sing diapane Pak Komar pakai khomsaria lima ngerial ya kue yang diapane baru aitu mengkawaruh sopa ingsun baru aitu mengkawaruh sopa ingsun fimain dalam barang ya roh fimain dalam barang ya roh kamu roh tawa kang ngipi sapa ana ibu wong kang turu tapi wong kang ngipi jenenge wong ngipi mesti pas turu kaana kala ilang kaana kailan kaya wong kang ngucap iku ya kulo ngucap sapa qail lima ring ingsun nek qail manane napa ya wong kang ngucap nek kilan jarene aja diwane jarene kil jenenge kilan ya jarene padahal jenengan muni gunung mesti mbak tambahi jabar kalau nengeri kalau teng gunung jabar roh mahe jenengi gunung ya jabar kaana ko ilan ya kuluni terus ngeten sehabi Ishaq niku matur narikani gumun 30 tahun janduk janduk sitok edrek dituruti kali Gusti Allah pas tilem niku disanjangi pas tilem diimpeni sepenggalipun tiang sing matur mature nggih pasti tilem berarti pas ngimpi kalau wau diimpeni ngeten tapi saya dari kula waos kedah ngetos impene wali niku fakta ngoten nggih impene nabi nggih fakta lek impene awake dhewe ora genah kula ngantos jenengan jikok ilmu kula diimpeni cedhuke tiang jobat kula kan jikok gabahe tanggo kula. Niki ngelakani ngelakoni ngilmu tasawuf kali tiang sing teng jubah wonten impen kula dipengaturaken sedaya barang gadane Gusti Allah terus kula dikengken jiko gabai tanggane telung karung niku sing nglampahi nggih enten ngoten iki jenenge napa ngilmu lewat alam mimpi padahal gak ngerti lek impen aja ki impen ora gen nek kembang itu jenenge
Jadi impian sing kenah niku enten wiritane. Ibu-ibu lek pengen ngimpi sing api, ngimpi cedok kanjeng Nabi, ngimpi sing sae-sae pokoke. Kok pengen disare keteh enten amalane ora syukur berubah gelubuk terus diimpeni jadi aku tak diimpeni Syekh Muhammad. Anta tang ajab. Apa to ngrasa gawok sira niki dawuh Syekh sing ngimpeni dumateng Syekh Besar. Ata ajabu apa to ngrasa gawok tau gumun sira iki Syekh Besar. Awakmu kok gumun mana? Min zalika saking mangkono-mangkono azamir qadir hajat. Ata dari ana to ora ngerti sapa sira. Saya besar ini dipenelitnya lewat ngipen. Kowe kok ngumbun? Jaluk telung-telung tahun lu diweki kok amat ngumbun juga. Kowe seratuk kesel ya. Jaluk dimen ya. Minta dikatakan. Terus dioleh-oleh. Ata terima da tas'alullaha innama tas'alullaha subhanahu ayu khibbaka amma samita qaluhu jalla jalalu. Ata dari ono tawaru sopo siroma daing opo. Tas'alu nyuwun sapa sira Allah ing Gusti Allah. Innama tas'alu aning Gusti nyuwun sapa sira Allah ing Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ayu khibaka ing yeto demen sapa Allah ka ing sira. Ngerti ya sahabat Ishak, awakmu ki asline ndonga. Ndonga niku njaluk, njalukmu teng Gusti Allah ki maknane asline supaya Gusti Allah demen marang sira ayu khib baka oleh tengah aja kan njaluke nopo sabisa taubatan nasuka ya Allah kula panjenengan paringi taubatan nasuka 30 tahun kok dereng diwek ati kula kok tasik kaya reget mawon anggah kaya niku tasik pengen lampahi ngeten terus dereknya kali sang kawonten imban kula wau sing panjenengan jaluk niku asline ya Allah panjenengan jenengan paringi kula niku saged remen dumateng panjenengan tur panjenengan saged remen dumateng kula berarti jaluk dicintai Gusti Allah barang niku sing paling enak cinta niku bertepuk sebelah tangan apa saling mencintai terus deling-eling cinta sebelah bertepuk sebelah tangan ki ora benak. Kong orang muni, jajah tepuk tangan gusitang muni lah betul. Tepuk tangan muni kan kerana sing bertepuk dua tangan. Jadi lek kita niku demeni Gusti Allah, kita demen karo Gusti Allah rasane luar biasa. Sing repot lek kita niku muni ni demen karo Gusti Allah, tapi Gusti Allah enggak demen karo dewi. Nongso betul. Nongso ternyata perlu cross check. Demene awake dhewe belum 100% ditipu-tipu. Niki lho sing digoleki kali sabire sak niku ayo hibaka amma samita qalu jana jalalu. Akhiripun sabire sak wonten setunggalipun ibar kalau kan midhangetaken dawuhipun Gusti Allah. Amma samita qalu jana jalalu kalau ing dawuhipun Gusti Allah jana jalalu. Menika kang mawa agung Gusti Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Niku berarti dawuhipun Gusti Allah. Innallaha satuhunipun Gusti Allah iku yuhibbur men demen sapa Gusti Allah at-tawwabina ing wong kang padha tobat-tobat kabeh. Wa yuhibbulan demen sapa Gusti Allah al-mutatahhirina e wong kang padha sesuci kabeh niku teng Quran wonten terus akhire kita kan yo ngrayahi jane tawabin ki piye mutatahhir niku piye mulane nek wong kan njaluk taubatan nasuha lan taubatan nasuha niku termasuk barang sing paling didemeni Gusti Allah mana innallaha yuhibbut tawwabin. Gusti Allah itu menek wong enek wong jaluk ngapura. Iki saderengipun dipun terusaken monggo kita nyuwun ampun dan sare-sare maos istighfar sareng kali istighfar nikah pun. Allah nambahaken kali Syekh Ibrahim bin Adham utawi Abu
Awas, mungkin dosa kita dipengapun dan sedihani pun. Amin. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah Minal Khataya. Rabbi Zidni Ilman Nafi'a jelas tambah luweh orangku neng rokok tambah ora pantes neng rokok luweh nemen lek orangku kuat pamino kita namung ngadong kaulasanipun Gusti Allah mugi-mugi sedaya dosa kita dosanipun tiyang sebah kali kita dipengapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lantaran gintungane dosanipun para guru-guru kita sedaya dipengapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Berkaca bagi barang-barang sing gede-gede. Yo berkaca orang terima anggone ulama cilik. Berkaca kepada ulama sing level dunia tenan. Dikira enten Quran jopi. Quran kula dipenting Quran. Teng musola enten Quran iki. Enten. Ana Quran ya nomen. Jenengan golekne Quran dengan bukane surat Al-A'raf. Ayat insyaallah 175. Kira saya bertemu dengan ketua tengah sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Fahadi hajatun hayinatun. Afahadi opoto mongko utawi kila hajatiku hajatun hajat hayinatun kang kampang. Famdur mongko becik ningalono sirohi abesha. Masamu ki apa hajatmu ibadah hajat sing enteng ngoten lho Mas. Sing mbok jaluk 30 tahun ki termasuk barang gede. Jadi barang istimewa sing mbok jaluk dadi 30 tahun dereng diijabah niku wajar. Wong sing dijaluk barang sing istimewa sing didemeni kalian Gusti Allah. Bahani hajatun hayyinatun fandur ila haula'i alimah. Delok-delokan ulama-ulama sing luar biasa. Ilaha ulai marang mengkono-mengkono. Ilaha ulai imah mari mengkono biro-biro imah. Wah dimamihin lan olai anggendeni al-ahimah. Anggadeni. Wah dimamihin lan olai anggadeni maksudnya lek tenanan.
kenangan para imam-imam gede, para ulama-ulama gede lan duwe barang hajat akhirat lan uber tenan-tenanan. Ora oleh wiritan sing tenanan. Wa mawalobatihim lan oleh nglanjuni sapa haulai aima. Para ulama-ulama sing gendeng niku sing dandare muwatu panglanjuni karena sing dijaluk barang-barang gede. Napa barang gede niku urusan akhir akhirat. Dek jumlah suwira suki-suki panggah melarat lah biar biasa. Gino betul. Jadi bola-bola saya ngancuri pomo panggah dek sani kiri panggah melarat biasa napa betul. Biasa. Tapi lek kasarwe dewe lek kasarup mati niki gak iso khusnul khotimah niku bahaya. Nah kalau yang ngarani rugi dunia rada tiopo rugi akhirat jelas bakar. Ala salahi kulubi mengatasi ambagusi piro-piro artine haulai amin a'imah. Para ulama-ulama sing genteng sing diolah sing dibagusi pangkah ngomongin apa? Ati wa tazawudi lan ngalap sangu lima adihim krono akhirate a'imah. Nah kita repong pas ngeten iki bawa enak malik melarap barangnya nyaman-nyaman mawon. Yang penting jidio rezeki iso ngaji iso sholat disyukuri. Mau sholat apa mboten? Alhamdulillah. Mau tukaran alih bojone apa mboten? Alhamdulillah. Dalu niki saged ngaji malih. Alhamdulillah niku pun disyukuri. Mboten sampai gimana. Kancane duwe kaya 500 aku kok ya kursi ketahe ku mboten usah mumpun bakri. Ya Allah, kita wis. Kula ajengaken yen. Wa madrur anapun utawi bahaya ini saya lagi tren bahaya tadi lho kalau wacana ngebabnya nama bahaya wa madroru anapun utawi bahaya al mahufu kang den kuatirake opo dorot sing membahayakan fi takhir taubati ing dalem ngakhirake tobat. Uang sing termasuk sangat membahayakan kuisang uang sing ngendi-ngendi ngelakoni tobat. Contohnya itu saya enak makalah kan ya reno-reno umpung aku jinom tak pol pol nih biasanya ngerti nama badan so aku lagi wis tuwek karek mapan karek tobat karena aku wis tak pol pol nih belingku maksiatku wis tak pol nih jinom. Akhirnya tobatku soalnya wis tuwek. Ada yang tentian di makolah meniku. Ternyata niki di makolah amat daroru al makhufu fitak khiri tobat. Wong sing gawe program tobate dikek rek nih. Sing bener berarti pomo cik nom dan tobat nomong soalnya tobat. Niki betul moni. Jangan pengen so aku tobat lewe sarmati jenengan lakoni tapi masuk ranah dororul makhufi fitah khirit taubat yaitulah golongan wong sing membahayakan berarti pengen ditakon ini program ini bahaya orang jelas bahaya tak ketipun paham ya jadi ini wong sehat kumpung ini cik sehat tak pol-pol ini laku ngeluyur kumpung aku cik duit soalnya wis duit kuntek apa neng omah orang sah dikongkon jelas wonge neng omah kan yang wis entek aku kumpung cik sehat tak pol-polnya neng sobo neng lokalisasi bapaknya bahasan wis neng orang sah leren wis dileren nih karo gusti Allah wis rito sejene ku ya dan nom-nom itu wis pegah kabeh wis tuwek. Jadi intinya nopo dalu punika dimutaken kali Mang Gusti lek tobat aja usah muni sok-sok ae. Aku tak melok wiritan sok-sok ae. Aku tak munggah kaji sok-sok ae. Aku tak arepe salat sok-sok ae. Ujug-ujug sok-sok keblekan usuk. Ngene lho. Dalu punika kudu dadene setiap kita ingin keinginan yang baik ndang-ndang dilakoni. Wis pokoke jenengan pengin sedekah teng masjid ora sah ngendi sesuk saiki nang diterni. Setiap ada keinginan baik cepat-cepat dijalankan, setiap barang yang baik pasti diganggu setan. Kok jenengan kok iki Gus ora kok nek dari kok pengin rapi to ndang sesuk sunan kula. Ora sah ngendi.
barang api. Tapi lah barang elek, kudu lek mikir suwi. Aku kok pengin to nyuwun dah kayak pikiran se satu nyunan suwi tak cerita pikiran se. Aku tak pengen orang ngaji pikiran se soleh wayah mati sampai minggu Husnul Khatimah wis bar pitunge. Karep orang ngaji kedundang dipikir tenan. Wis iki ngene. Ana wong nyaur utang ya 3 juta, tapi kok yo ngepasne malam kemis tinggal mawon. Pokoknya bangga budal dan ngaji. Ini kok ngebabin turun bahaya tenan. Baina awala dhanbi. Ini sedikit contoh ulama dundek. Baina awala dhanbi membaiku seduhuni kawitani dosa. Iku kuswatun atas wahiru tai akhiri dhanbi. Wahiru tai akhiri. Wahiru lan akhiri dhanbi. Dipun aturakan. Baina awala dhanbi kuswatun wahiru. Dipun dapat. Wa fa inna awwala dhanbi qaswatun wa akhiruhu. Namung sak menen. Wong niku awale dosa, atine mesti atos tumeka entek. Niku bahaya. Dadi wong niku lek tambah dosa mundhak atos, tambah dosa mundhak atos. Mundhak ngendi-ngendi nyelon suwi mundhak atos. Dadi nyenan pamit barate dhewe masuk kapan-kapan esa wa atos. Nek wis atos niku wis ora kena. Nek atose waktu dipecahkan gampang, tapi lek atose ati kok muni sok aku tak ngaji keren-keren nek wayah khataman nek berkate. Selaa atos niku mangkulae ngoten ta inna awwala dzanbin kuswatun wa akhiruhu. Wal iyadu utawi pangreksa iku billahi tetep kelawan Gusti Allah. Maksudnya ya Allah, mugi-mugi kula sedayanipun ingkang sami rawuh dipun reksa saking nglampahi dosa. Amin ya robbal alamin. Wa iyadu billah iku sukmun Allah. Iku sukmun Allah wa sikwatun lan ciloko. Fa iya kaya Allah akhire kuwi wis awale atine atos, akhire dosa kuwi apa mesti kok bakale cilaka, bakale nemu barang ana. Fa inna awwala dzanbin qaswatun wa akhiruhu sukmun wa sikwatun. Awale dosa kuwi dadekne atine atos, wong nek atine atos mesti bakal nemu cilaka tur ana ino pisan tambahi pisan. Fa iya kan mengko wedi sira antang sayen to lali sapa sira amro iblis ing perkarane iblis kudune tambah laknatullah karena iblis iki laknatullah antang sapa lali kowe karo citane iblis yang berkolaborasi karo sapa wal ban amalan ban ambin baurok iya ban ambin baurok berduet karo iblis. Jenengan pun terpangkal Bang Am napa dereng, Bu? Pengen terpangkal napa mboten? Nek pengen terpangkal dipun wadahaken. Kanten iki enten enten perkara sing diperintah kali Gusti Allah. Apa-apa nek enek crita ngebab ne Bang Am, kuwacane Qur'ane menawa kula kelingan niku. Bunga niki critane Bang Am nggih diwa diwaca. Krama sing akan maca dinten Gusti Allah. Kondisi 175. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fasrakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana minal ghamin. Walau syi'na larfa'nahu biha walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah. Famasalu kamasalil kalbi an tahmil alayhi yanhas aw tatrukhu yanhas. Dhalika masalul qawmi alladhina kadzabu bi ayatina. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ini ku perintah Gusti Allah. Ini usia genah terakhir ini ku. Faksusil kososo na'allahum yatafak karun. Faksus ini ku maknanya cerita no. Jadi ya diri kan cerita. Maknanya ini kan kalau cerita ini kan Quran kan ceritanya. Faksus cerita no
Al-Qasasa ing kisah-kisah Bani Amr wau. La'allahum yatafakkarun supaya sedaya sing sami rawuh termasuk sing maca Quran ben iso berpikir. Pun nggih, pun kula wacane nggih. Pun gugur niki perintah Gusti Allah pun kula wacane fasus Al-Qasasa la'allahum yatafakkarun. Watru alaihim naba'alladzi atainahu ayatina fa'insalakhu minha fa'atahu syaitan. Ini ni Quran terawal. Bal ampuni kau tiang sing alim, tiang sing alim. Alim ini kuralim, ecek-ecek luar biasa. Gadah istilah ini kukun fayakun lewat asmaru Allah. Jadi asmanipun Gusti, Gusti Allah. Kita naik nopo-nopo ini kan sesuai kata diawali asmaul husna. Kami darut sukih berarti ya ya. Ya kan itu Gusti Allah kan mau suke, Gusti jangan tadi suke, Gusti dia langsung suke. Ini kau yang menibang am, yang menipulah ya bangga menunggui. Gusti jangan tadi akan benjing enggak langsung rapi, saya soalnya wah akan saya ngorong ngateri anak itu. Ini kau bang am atau nyuri? Jadi bang am ini kau pokoknya sesuai asmaul husna yang disebut dah tadi. Jadi kun fayakunnya luar biasa. Dilala, ini dia cerita. Uang ini kulit dua di kemantin, dua di ketenaran, dua di kekondangan. Lek sampai berkolaborasi lho, bergandengan. Lek bahasa politik lho ini. Koalisi. Berkoalisi. Berkoalisi kali iblis. Ini kulit sing dadeknya kondangi, sing dadeknya ngalimi, ilang keterah iblis. Bahkan ngelakuin dungteng saya itu niku wakun payah pun sedoyan niku niku setengah pun cerita niki zaman pun Nabi Musa alaihi sama paham niku berarti kesangi pun zaman Bani Israel wes wong pinter pinter akhirnya nopo setengah pun kaum kumpulan pun Bani Israel niku duwe dekengan jenenge paham dungane man mandi barokah asmaul husna. Nah, kan mirip asmaul husna dan asmaul husna diwaca. Anting-anting ya. Usane gedongane ala. Akhire pripun? Wong Bani Israil niku ngatur dumateng Bang'am. Niki Imam Bang'am niki kaum Nabi Musa kalih Nabi Musa sampun mriki. Wong-wong Nabi Musa niku diutus jelas kalih Gusti Allah supaya nyiarne agama. Lah wong niku lek wong kaum brengkel, wong pinter-pinter tapi brengkel. Lek keterak utusane Gusti Allah nggih minder. Iya, lek iki utusane Gusti Allah wis teko iki morat marit kulo. Sami ta ngriki ibarate eskane peraturane wis kadung metu, wis bingung kabeh. Alamat dibubarne iki nggo mboten. Akhire Bani Israil sami golek dekengan ketemu dekengan namine sinten? Syekh Bang'am. Dungakno karo Nabi Musa dungakno elek. Po dungakno sikile kejengklok opo piye wae ampre ben ra teko kene. Akhire pertama-pertama sadurunge iblis teko. Niku Bang'am Syekh Bang'am ta sik bener. Eh kowe iki opo wong gendeng opo piye kok aku kok dungakne Nabi Musa ben cilaka. Nah Nabi Musa kuwi lho utusane Gusti Allah. Kuwi wis resmi SK-ne karo Gusti Allah. Nah kok tak kandungane elek ora apa bae wong. Wong kemneng kok kawani bayar kuwi kok. Wani-wani karo Nabi Musa. Ya jadi kok mau urip zaman Nabi Musa ne yo menawi yen kok jan Nabi Musa ini apa nyabdo nggih bayar. Akhirnya Nabi Musa teko saestu. Kaam kawani. Bahkan itu terus ditawani. Uang itu lek uang pinter, kek duit-duit bisa. Kan mesti ngudoknya apa nih? Duitnya, upaman duitnya uang itu ayu-ayu. Ngetoknya uang itu. Itu sebenarnya aku lek gelom dengan Nabi Musa di loko. Ambil orang berjuang lek ini. Apa yang sama jalo apa? Baik, bondo piro takri wedoan piro bateri ini kurang iwani Bani Israel suwi-suwi ini resi tinggi dia tenang suwi-suwi kender
kenapa didukung kali kolaborasi kali sing jenenge iblis. Heeh, Abraham. Kowe lho kondang-kondang kan rong tau ngrasake wong itu akeh. Kowe kan kondang-kondang kan kowe dhewe mandi tapi kan rong kate duwe duit. Mosok kok mandi kok melarat aneh men. Iblis kan ngono ta ge? Lah niku kiai nggih punya potensi ngoten niku maksude. Kiai kiai marah maksude. Kok sampe digodhokane iblis iso morat marit sak akhirate dedel duwe. Mulane muga-muga iki pomo marat ya kudu rada betah. Ben selamat. Pilih selamat apa pilih sugih? Sugih terus selamat mesti. Pilih marat pun jenengan pilih marat sing penting selamat upama sugih kudu dijaga ten tenane grebah apa akhire napa? Katut tenan kali godane iblis. Dengan rayuan hawa nafsu karo bondo munggah numpak jaran tenan. Lila lah sing jenenge jaran iki hewan paling cerdasnya. Hewan jaran iku sensitif sangat. Jadi kupinge nggih sensitif, rasane nggih sensitif. Nek ana bahaya niku jaran iku krasa. Jenengan jajan numpak jaran ana sing dingi perang iku napa? Jaran. Jaran iku sensitif. Ora enak wong perang numpak kebo. Pemain nak kebo iki dadi karo goblok. Tumbak iki rasane musuh makan jluntrunge brek kebo. Nek jaran pinter ora enak kono enak jutangan, nek kono enak macan iki enak panah. Ora wedi tur pinter. Nah jarane Bang Am niku akhire ya wis ngerti. Wis wegah jak mlaku ki wegah. Dijak mlaku arepe nyabdo Nabi Musa wegah. Wis krasa nek iki brek nentang Gusti. Gusti Allah jarane mogok. Jaran gelem napa? Mogok aku gaji melok Balaam alamat Ciloko iki mesti ngoten iki ajarane. Mogok lan dilalah ditotok karo Balaam. Panggah kon mah mlaku akhire mlaku dengan terpaksa. Terus niku lah Balaam donga. Donga intine donga ning Ciloko Nabi Musa. Akhire wong niku donga elek. Dene dhewe kadang nek nesu kan dinyabdo to nggih. Lek dhewe nesu kadang lambene elek napa ape. Elek karo anak ya elek karo tangga ya elek kole tak gedhekne antek gedhe tempone kok ora arep ngenteni gabah sawah pirang-pirang ter wis mbok entekne mendingan kowe dadi kere malah tak enten napa ta sangke nesune karo anak akhire ngeten iki makalah iku wong niku senajan pengin dongane elek nek karo Gusti Allah ora dikersani dongane ilate kuat wali iki tinggi pengertian teng wong tuwa iki nek nesu wae arep dongane anak kowe dadi kere lha dilalah kok malah disurap diwali kowe malah dadi mulya le akhire anak emang sing disabdo malah dadi mulya sing malih sinten Gusti Allah mulane aja nganti kita dadi wong tuwa. Aku ke wong tuwek malati, aku ke wong tuwek lambeku bahaya. Kowe aja renono karo aku le. Pun wonten mungkin adi malah lambene diwalik karo Gusti, Gusti Allah. Ben amawon sing alim sing gendeng ilate diwalik Gusti Allah. Sing sire arep ndongane Ciloko teng Nabi Musa malah ndongane mul. Mul ya malah ndongane bejo. Lho kabeh kaume kecilik ngomong kampanye, "Weh, jadi coblos ini kok malah coblos rono piye lambemu?" Ini namu kampanye piye Balaam di demo kali kaum ini pripun mongkon dongane elek karo Nabi Musa kok diwalik dongane becok. Balaam lagi kerasa ya Allah lagi kesusui laku malah melet. Karena dari sebuah ilat sing kualik tapi sudah punya sejo niat sing sing elek. Jadi Balaam dongane teng Nabi Musa sejane elek napa ape? Elek. Tapi dadine malah dadi api. Sing dadine api Gusti Allah. Tapi sejo elek panggah dadi elek. Mulane niat innamal a'malu binniat. Saya amal kita tergantung niat niate. Dudu Gusti wis niat arep nyolong. Dilala nek ngono kono ae. Konangan rasidol nyolong malah ngopi. Aku mah rene ya gur arep ngopi karo ngateri dhuwit awakmu 100. Padahal niat ki ngomah apa? Nyolong anggere nek wong malah konangan gak sida.
Lepas amino niat arek arep ndongake Nabi Musa diwalik kali Gusti Allah dadi ilate kuale, tapi sejeleke ya dihukum karo Gusti Allah karena manut karo iblis ilate melet. Melet Al-Qur'an iki dipunaturaken ngeten ngene ngeten. Ya Allah niki kula wacane teng Qur'an ngeten. Walau sikna la rufaknahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi. Lepomo alhamdulillah gelemanu taro Gusti Allah diangkat derajate sayangi tergoda karo hawa nafsu wattaba hawa niku manut hawa nafsu mungkur duwe sakmono eka iya malih manut karo iblis famasanuhu kamasalil kalbi akhire bam didadekne kaya asu ilate melet melet. Piye to sing jeneng asu antah min alaihi yadhas au tatruku yadhas mbok elekne mbok aru-arui ya melek ora mbok aru-arui ya bangga melek niku lho kira kan ngoten apa nggih iki jajan apa dipraktekne mulai kongkongan boleh ini apa kira ini jangan jajan kira ini apa jenengan liwati apa bangga melek-melek kira iya jenengan popo jenengan assalamualaikum ya bangga melek orang mbok salami ya bangga melek niku lho maksudnya apa dilekne ya wis ora kan kena teng Yasin nggih enten niku sama pun alaihim andat tahum alam tundirhu untuk minum uang ini kita bisa diorang munafik uang kafir dilek ni ya bangga ngono orang dilek ni ya bangga ngono bahkan ini kita sekadung di sabdo sifatnya bisa dikoyok kiri melet-melet ya Allah mulai lagi sampai akhir pun pejai su'ul khatimah na'udzubillah. Dan kalau kita akan ngiling-ngiling ceritanya Ba'am ini bahaya. Senajan kita harus ngaji, bayang ngaji, dan ini kita ngaji ini hajum abidil. Kenatas ngaji kita ini kita mau ngobrol yang ngarani terus kita kondang-kondangan tinggi cuma tinggi barang-barang harus ngaji. Tapi ngaji apa ya? Mabadian lah mabadi kita bebocah-bocah hajum ngono. Gue malah bisa dadi maksud lagi anjingnya ini dingin otak hati mungkin-mungkin hati kita paling resi terus tambah tukar untuk ngasani pun Allah subhanahu wa ta'ala pun pisan-pisan kegoda hawa nafsu sing ditumpangi kali iblis mau malih niki usum jumlah pilihan-pilihan kudu ditonton tenang pengantos kita goro-goro pilihan sampai duwe suul adab kali guru gara-gara partai, gara-gara beda pilihan sampai randuwe sopan santun tumpang iblis, ngerti ke iblis doang ngelokan aku rono rene lah lebih ya aku milih guruku rene apa-apa nih ya malah ini bisa jadi ketularan apa bal balan gara-gara kuno akhirnya hilang kabeh ya Allah kalau ngerti orang kalau tekan di titik ya wah akhirnya kufrun. Wabal amalan ba'am bin ba'uro idha kana tatkalane ibtid kana krono ono apa mabda'u amrihima kawitane lelakon ba'am karo iblis ikudan bantuso wa akhiruhu tawi akhire amrihima wa akhiru tawi akhire perkara kalawa iku kufrun kufur. Jadi awali menjalankan dosa diakhiri dengan kufur. Ripon akhiri, fahana kamu merusak. Fahana kamu merusak, ya Allah. Sapa wong loro ya Ba'am karo iblis kala wau ma'an halikina. Sartane wong kang padha rusak-rusak kabeh. Abadal abidin. Indah saraya, indah selawase. Lawas, selawase, lawas. Bibi solene tutuke. Iya nih, kira ngarani beribun. Renek tutuke. Ade sampai kan aji rambut kena kalah ngeten iki sampai coto selawas-selawas niku wis susah napa boten. Susah. Balik nah iki wis rugi donya lan dadi apa-apa sing penting akhirate kok open. Panai kamu kon tepono sira. Rahimakallah, rahimakallahu. Muga-muga paring rahmat sapa sira. Sarana paring rahmat ing sira sapa Allah Gusti Allah. Amin amin ya rabbal. Anak minum di mukis dan ibu binaran rahmat. Saya kengasan ibu Gusti Allah.
diwelasi kabeh minta ya kudi kelawan prayitno wajah dilan ya Allah wajah dilan bener-bener ngetokake kekuasaan maksud ketenangan asa menowo-menowo mbok menowo asa manane mbok menowo-nowo apa saan apa aniak antak maayen to bedol bedol siromin kolbika saking ati sirom irko hari isron ing ayote ikilah ngelakon idunu mugi-mugi kanthi kaulasanipun Gusti Allah kita sedaya saking bedol bolot-bolot kita ayat-ayat kita sing pangkah ayat lakoni dosa sedaya sing bedol Gusti Allah lantaranipun ngaji kita minhajul abidin amin amin ya robbal alamin.